Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabi mawi barakah. Ya seminggu sekali rekoso tekani rekoso jajani. Nek online kan mboten karena didalah bagi YouTube HP Android online setoran jus 30 sampun gambar kabeh. Santai. Nek jus 30 kepethuk angger semua pamane ngiten majelis wae nglungguh otomatis ada semua Yesus ora Yesus kok rino wong iki gawe ngopi nggih ngebrakno wong iki Kecek, orang itu berbulu kowe, wah gagi. Nanti, dilalah krono sing ora menguasai HP secara detail, blas, niku muk sekedar tampol kan teh, wah ini stop mau ngenal kaki mbok pletet akhire dile-dile, sehingga nalika wonten niku akhire nek ngaji kerep sliwak krono pengumuman gak diwaca. Nggih. Niku contoh paling gampang niku. Nggih. Mulane yo ana sing ngerti hukum, ana sing ngerti kesufian. Ana sing ngerti tentang khasiat. Nek tentang khasiat sampeyan yo gak ngerti ojo kowe sok tahu sampeyan gak ngerti kok. Wong kadang-kadang begitu seolah-olah menguasai dan tahu. Wong singgul nalika ngliwat pengguna omahe wong apa merinding. Wong wangi apa wani kula bar liwat minyake ceblok putane ku ambune arep sambil liwat rumah saya nopo nih ras ini ambune wangi sabune si mengkarak padahal minyak tak cedol tenan iku wau mulane kula kuwinane iki kula guyu-guyu dhewe awakku nggih cilik niku kula ngliwat kuburan etan sak kulon kuburan wangi sepi lho ngene wau nggih barang wis tuwa jenenge sing wangi mau kembang kemuni nggih saking kegobloane wong gak ngerti tentang wangine kembang lan kudu ngerti ojo sok tau sampeyan sok tau wong sok tau iki gawe amane wae ra iso kadang-kadang wah sok bisa saja so tanpa kulo saja kuat jadi mati ini apa nih konsentrasi raiso mau merem astagfirullahaladzim oleh kulo tamu jadi lu sampai makanya itu sampai biye di zaman gede-gede ilmu kanuragan salah sisi kocok itu kocok macul loh zaman mau macul minggu kan gede-gede kayak gini usum sewa buat tangkap nah uang tangkap minggu kan gue solet ngerti solet sampai ngerti solet tahu gak tahu gue solet sampai ini sampai ngerti solet langsung gak tahu gue soalnya itu kan disediakan tenggini nanti aja soalnya itu disediakan apa? Nek macul wes orang macul loh tangannya gue nyebeli macul kita orang tahu macul tidak ada ceblok itu ceritanya gue ingin ngomong soy-soy kembali diwakil diwakil
Astagfirullahaladzim, wis ta kok wala marung sekesuk niku luru sore ngono yo bayaran tak ada nggih. Aku yo ketemu yo ora ketemu wong sore iki dirumbuhi kok. Nggih, dirumbuhi nang omah. Coles. Nggih muga-muga dipuro pengiran nggih. Seperti kula dengan tahu. Nggih. Dadi ojo budek nemen-nemen. Nggih, ojo budek nemen. Tapi sampai kudu duwe faktor keahlian tertentu, ahli betul. Oh kantor itu ahli muncul kenteng muncul foto banget. Sehingga akhirnya ini keahlian sampai foto. Oh nek tonton jadi saudara ini paling ahli di budal kembang. Gak ahli aja. Nek orang desa ini ngomong orang desa skill kabeh piye oh kudu di skill nggih mana kula kan duwe skill sampean skill kok gawe akeh jan ora enak dipangan lho lah kembang opo yo ora kembang nggih nek skill napa saja nyopir lah patake gade yo iso main setahun skill ngaji anak-anak teko kalau nurut lah pakai itu nurut dari sekili lah pun nggih kudu di sekili asli nggih mau coba sih nopo ketinggalan zaman teman-teman ana infak iki mengko ibu bakal mayat kang keras banget terhadap wong kang numpuk kekayaan kang ora gelem infak fisabilillah nggih saja yo tak kuras bentek ora bentek info lu bisa bilina dayakno nggih umpamane jarene lunga ngaji karo komumah tekan kono balik mangan ngopi bedak ngenteni subuhane wong bloko saja bangun malaikatan yen lewat kene nggih karena apa dadi wong tipis nggih jadi oleh bab infak iki mengko ibu bakal ana ayat kang keras banget terhadap wong kang numpuk kekayaan kang ora gelem infak fisabilillah yaiku nomor 34 surat Taubah rupane ayat walladzina yaknizuna al-dhahaba fil dawla wa la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adzabin alim yauma yabina al-jannah fatuwa bi'ajibahum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li'anfusikum fatuhu ma kuntum taknizun wong kan padha nggudahi mas lan perak tegese numpuk kekayaan ora gelem nanjani kekayaan ana ing dedalane Allah tegese perang lan ngamal-ngamal bagus iku sira Muhammad supaya mbunga wong kang ngono iku dawuh bakal ngadepi siksane Allah kang banget larang bahasa itu begitu nek apa betul betul sesuatu sing kerkasakno ning kanthi bahasa betul nek cara biyen iku jenenge kono nekno kabeh iku berarti dilu jadi lah kapan itu siksane Allah sing bakal larane bisa oleh dina kiamat bisa dina kiamat kayane bakal diobong ana ing neraka jahanam nuli dicosane bakuki dicosane marang lembene lan gegere nuli sosotane dening malaikat yaitu kekayaan kang suruh sama ana ing dunya rasake saiki apa kang suruh tumpuk-tumpuk iku naudzubillah naudzubillah sing penting mugi-mugi mawon kula jenengan iki termasuk gulungane wong sing hartanya melimpah ruah ning dalem nasarut ki fisabilillah nek trek record yoga trek record iki sampe duwe satas niku kenal lo mboten kenal kula yo berdane banget wis ngono ae
ngono nek pas dadi pesakitan moro karo nangis-nangis aku iki piye banget piye ngono genep wae wong iki apa kuwi aja lho kowe menekan dhewe tenan kudu wijek mrene kowe aja wijek apa manis nang padha gelem infak fisabilillah iku gumantung marang imane sijine umat Islam tergantung individu. Soalnya ono wong sing ketok iku diinfak di loman ning nak karo kancane. Kaya apa ya padha marung padha medan nek fisabilillah mboten. Mulane sampai tak dono trik iki nalika dilarang sampai kudune nraktir kancane sampean sing rani ibadah betul ibadah maka sampean dungo Gusti mugi-mugi napa ingkang kula dalke wekdal niki beto kemanfaatan keberkahan sehingga marake tiyang niki kanca kula niki ikut dhateng jenengan mangke saged ngabekti dhateng jenengan. Misalnya ini gimana traktor pun traktor binan itu ya kurang apa bersih apa kurang lagi malah bersih kan coba oh yang di mall mana ada di toko saya ada ya misalnya itu yang mau bunuh ibu oh mana gue kan tahu cerita tahu cerita belum di kocok kaya bisa tanah itu sama suri akhirnya dituli sing didake sing ditokke sing ditasaruke ning ora krana fisabilillah krana angga-anggaan kancane iku nek dijak mayuran omahe jadi traktor temyobo mesti kok sing mboten dalam ranah napa iki ngare-ngare wong sing sibuk ning ngersane Gusti Allah nggih Wonten nang akhir ketut, akhir dia nangis kan ngaku. Mun dia aku iki ono ini manfaat dari gede. Nggih, mungkin wis nek kula iki tusane iki kaya kula iki. Amin itu kan ora bermuara. Nggih, amin nggih. Jadi iku gumantung marang imane siji-sijine umat Islam. Iya, mulai neteng ini sekiranya bejo, beji, beja newongkan doeling domi ibadah moco Quran kang sumanding luwe bejo wong kang kandel wedelane sama nek kan sama ngerti kan kowe kandel wedelane ngerti gak? Orang tahu madeleng ngerti kudu ngerti kudu orang kudu ora berarti kesuwen cuma jeno kandel limane nggih dadi wedelane iku napa nggih kanggo batik nek digambarno wedelan nggih nek wis kandel imane niku sing luwih bejo kalau kok esuk suwe tansah eling pungkasane mengko aku bakal mati nek aku mati bakal nanggung jawab apa sing tak lakoni nalika kowe nek donya mulane biarne wong sing luwih bejo timbang wong sing maca Quran ngoten lho nggih lah yen imane mung kandel modelane orang meli-meli kaya geni rokok jadi kaya geni rokok karena ibarate nggih wong kuwi nang bumi kuwi nang donya kuwi kaya nek nggone jero nang petengan nggih tanpa ana cahaya lah cahaya niku nur iman niku nek nggone wong dhewe-dhewe sampeyan bayangno nek wong nang petengan nggih kok geni rokok yo kan ngerti iku sapa wong tengah kan nek ngerti
ngerti ono wong. Ono kehidupan itu nyatanya ono demi pelaku. Kita gemeng-gemeng. Ning nek imane mulut tenan padang tenan iso madani sekitar. Nggih, ora kaya geni rokok. Tentu padha gelem enteng infak fisabilillah nek imane ora meli-meli kaya geni rokok. Jadi bukti keimanan seseorang. Nggih. Niku sing pikiran paling gampang nek kon sedekah. Nggih. Nek kon sedekah pijiran goyo mangan. Sing digambarno nggih. Masak imam wae mulut terus lho sing kok bener-bener. Ya ulah iku ora